Damel kaget raosipun manah ngantos kusumaning ayu nimbali dhateng bulan. Sejatosipun wonten wigatos menapa kusumaning ayu? Pancen ana wigat ingkang dhateng ati prawan sirah. Wonten wigatos ingkang kusumaning ayu blakake dhateng perkawis menapa kusumaning ayu? Perkarane mung wae sakwise wektu dina iki sliramu kok ajidan. Aku duweni rasa tresno kelawan sliramu. Kusumaning ayu gadhahi raos tresno dhateng nanging kusumaning ayu kula menika namung atasing ajudan malah kaporo ajudanipun panjenengan kenging menapa kusumaning ayu gadhahi raos tresno dhateng Sakti. nggih paring taun Tresno kuwi buta. Tresno kuwi ora mawas pangkat derajat bondo lan donya ning ati pawutan. Ora kitang sliramu anda dadi ajudan. Ning kasunyatan ora kena tak silaki yen tok aku tresno kelawan sliramu. kusumaning ayu nggih kula badhe walaka kalih panjenengan menawi kusumaning ayu gadhahi raos tresno dhateng kula tresnanipun kusumaning ayu kula tampi Rene metu dina iki sampean antarane ngaku duweni sambungan tresno. Mula basan dinasan antaraning sampean lan aku pejabat iki. iya diajar sawise aku bisa nampa katresnan wong tenane aku kepengin lelomba ana ing sak tengah samudra asmara diajar Pancen kuwi kang tak karepake sampean. Kakang satu kepiye diajar sampean ora usah duweni rasa emongan ora ketak kalau ning dina iki aku duweni rasa sampean semono aku sawise aku nampa katresnan tenane
tresna karo kowe Diajeng. Nanging Diajeng. Kene yo Kakang. Sawise aku lelomban ana ing satresa Samudra Asmara. Saya-saya aku kemutan kelawan desa Kupigura Diajeng. Kang kekarepake Sing tak karepe wong aku kepengin bali ana ing desa Kupigura. yen pancen kekarepan kaya ngono. Tak palilahi sampeyan Kakang. Mung wae yen wis nampung apa kang dadi sejamu ana ing desa Kupigura sampeyan tinggal bali menyang kerajaan kula. Diajeng. Sakwise kewajibanku rampung ana ing desa Kupigura, mesti wae aku bakal bali ana ing kerajaan Turki. Mula aku njaluk pamit ya.